lungguh sek, duduk dulu, duduk dulu. Kamu kok pede banget? Hah? Nek, om, aku njaluk anu, mik. Ada enggak mik satu operator? Ada enggak? Oh ya, sampun. Sini kamu berdiri sini. Kamu kok agresif banget, semangat banget? Dia pengen tok sarung ini. Aku tadi kan sudah ngomong. Dikasih sarung, dikasih hadiah, tapi syaratnya harus menunjukkan kemampuan, menunjukkan bakat, menunjukkan talenta. Kamu merasa punya bakat apa? Kira boten apa-apa iki? Apa? Kira. Iya, gak apa-apa, heeh, kira. Maksudmu kira itu qiraatil Qur'an. Nggih. Kamu mau baca Al-Qur'an yang pakai tagenni, pakai lagu itu. Nggih. Nah, kayak kori-kori itu. Nggih. Kamu udah pernah juara belum? Nggih, nate. Juara 2 tingkat RT pesertane mek loro. Kakean iki. Kakean. Nggih. Pesertane piro? Super. Namine sinten? Muhammad Yasir Kamal. Aduh, dredeg. Kok ngejer ngene? Lo durung-durung kamu udah tenang aja, emang orang itu kalau lagi deket sama aku suka nervous. Udah tenang dulu Kamal, panggilannya siapa? Kamal ngejer tenang asli wes tenang. Hei tenang, gak usah ngejer. Siap apa nih sikilmu seogel, gak usah ngejer, kok nek nguyuh no kene. Panggilannya sinten, panggilannya ndredeg ae. Mangkane aja ndredeg. Tak suwo sik. Mpun gak usah ndredeg. Mpun. Namine Kamal. Nah, panggilane Kamal. Alamate pundi? Asli Bloro iki. Asli Bloro? Nggih. Terus kok kedamperan renggone kene? Mondok teng Kiai Jamal. Walah, santrine Kiai Jamal. Kowe ki ana kiaimu kok ngene-ngene. Generation karo kiyaine ge. Ngene tak dangdangi. Oh, dadi sampean mondok teng kene Kiai Jamal. Nggih. Pondoke napa namine? Nailul Jannah. Nailul Jannah. Nggih. Artine apa? Apa no? Sik. Nailul opo yo? Lali kok. Apa? Artine apa? Nek jannah swarga yo. Iya, nek jannah swarga, Nailul. Hah? Ayo takok kiai ini sih kena ya. Tanglet. Menggapai surga ya. Kena. Kok sekolahnya kelas berapa? Kelas 1 MA. Kelas 1 MA. Nggih. Asline Bloro. Nggih. Berarti sekarang udah kelas 1 MA. Nggih. Fikie napa fikie? Iya, fikih terjemah apa karangan nih Kiai Haji Ahsan almarhum. Oh, nggih, niku tepuk tangan. Top. Nahune. Sami terjemah. Sami terjemah ya. Ya wes gak apa-apa, terjemah moko balah karo belajar kitab kuning. Wes gak apa-apa wes. Kamu mau kari? Nggih. Iki kok nek ana sing ngejer-ngejer dudu suaramu. Nggih. Nang lungguh. Cek ngombe sik. Gak tega aku. Ngombe apa? Pilih apa? Ben ora ngejer. Kersane sing ngene iki. Kelopo mau nebet napa niku? Wong kersane jenengan kok kelopo mawon mboten napa-napa. Wong aku urung kok. Cek tak ombene sik. Masa aku arep mbok sisane. Aku sik. Bismillahirrahmanirrahim. Apa kata-kata iki? Mater suwun. Ndang. Mbon. Piye, saya ngejer. Mbon setengah. Ayo ngombe neh. Ayo sampai ilang ngejere. Wes. Ayo tas iki. Pesan gas. Kini saya ngejer tak guyang nih.
Ayo ndang, ayo. Ayo. Surat apa sing diwaca? Nikahan mboten napa-napa iki. Surat nikahan ini Quran juz piro? Sehingga min ayatihi lah iya aku masa ada surat nikahan ini juz piro. Ya wes gak apa-apa nikahan gak apa-apa engge. Salam buatan ini salam buatan apa-apa? Gak usah engge mpon. Ayo salam sik, salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah rasa keplok isek rung karuan penak. Lek trimo ngene aku lah yo iso ya. Sik genten meneng. Trimo ngono tok. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wek. Makanya jangan buru-buru tepuk tangan dulu. Urung mesti penake, enteni se. Lah nek mau tampil di awal gebrakan awal, nyatane se enak aku timbang kamu. Nggih. Nggih, lanjut. Se baleni se urung penak. Nggih, nggih. Yo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ngono ing entekno degan. Endinge dereng oh iki. Ayo jal terus. Bismillahirrahmanirrahim. Aku yang mergo degan mau. Mana terus? Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Iku sing paling dok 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 iki kiyaine. Misi-misi ini pora cah iki. Misi-misi ini pora cah iki. Lanjut. Iya kok aja ngisi-ngisi kiaimu. Nggih. Inna fi dzalika la ayatil wes cukup, wes cukup ya. Lagumu sampai subuh yang ngono era mudun-mudun. Ora eneng variasi nih, sing nganggo sikal, sing jiharkar, sing opo gak eneng. Mangke ganti. Ganti opo? Jawab. Langsung jawabul jawab. Lumayan. Macan. Dah. Kamu nanti cita-citanya pengen dadi apa? Kata jenengan nih. Maksudnya? Ben mimik degan terus.
Makanya belajar karo kiai ini, kau pengen jadi penceramah. Insya Allah iki. Insya Allah. Pengen jadi penceramah. Insya Allah. Berat ya tantangannya. Kira mawon ya ngoten. Lo kira mengono tok ya rapat tak payu. Saingannya wakeh korik semua enak-enak. Ini nanti korik apa penceramah? Nek wonten job kalih nggih milih kabeh. Potong amu job kalih. Yes, masyaallah. Ya wis gak apa-apa kene. Berapa tahun kamu mondok di sini di Nailul Jannah? 3 tahun setengah. 3 tahun setengah? Nggih. Berarti lulus SD langsung ke sini, lulus MI langsung ke sini. Nggih. Heeh. Pundi rai? Hah? Pundi? Apane sing pundi? Sarung. Santrine jenengan rontok drenges kok jenenge. Nah, ya siapa apa wes seneng aku mentalmu kuat. Mentalmu kuat, nekat. Seneng aku nek bocah model ngene iki seneng, nekat. Padahal tantangane wis tak. Napa le ngarani wis tak kasih. Pokoke le gak enak tak jongkrono. Seneng nekat bocah iki. Padahal asline yo gak enak tapi nekat. Niki iki santri sing merke the rai gedek. Ya gak apa-apa santri kudu ngene kok kudu kendel. Yes, bismillah ayo nya. Apa sarunge cap apa iki? Kembang lho. Mangga. Ya kata-kata, ya kata-kata kaya biasa ya. Ayo. Kata-kata apa iki, Cak? Apa ya? Si. Cepet. Si sudah pi. Ngono kok laran mikir. Hati hancur selawat meluncur ngoten mawon iki. Kaitane karo sarung mangga ki opo kok? Sing ngono kaitane karo mangga, misale sarung mangga anti bedah, anti suwek atau piye ngono kok ya. Ayo, sarung mangga untuk Indonesia anti suwek ngoten. Ya wis, apa-apa wis. Mangke njing kula ajeng ziarah ya mboten disengon ya. Kak arep ziarah nanti. Muria iki. Heh? Muria. Dewean apa karo kanca? Nggih. Kalih rencang-rencang iki. Rombongan. Nggih. Nganggo bis. Travel. Oh, travel. Wong siji mbayar piro? 50. 50.000. Nggih. Ya wis tak sangoni 50.000. Alhamdulillah. Rencangnya mboten nih. Rencangmu piro? Suwidak wonten nih. Suwidak. Kita tambah 10 berarti suwidak 1000-1000-an. Ya ampun, matur suwun sanget iki. Ini tak tambah mesak dhewe. Nah, tak tambah maneh 50. Nah, wis. Umpun cekap ya. Ya wes, wes kok. Ya umpun. Atau sih kok tasnya kandeli. Masya Allah, Masya Allah. Aku lagi iki petok makhluk model ini. Yes. Ini namu dun. Iya. Terus wani. Iya, bodoh-bodoh namu dun. Yes. Begini kawan, sopo sing arep si samu. Gowon degane wis hadiah plus bonus degan. Gayae. Prasa kok degane arep dikekno kiyaine. Degane kok takon guyangno rambuté kok.